Hung ilang awi kena wastu purnama sidam. Awi kena wastu silat miring wang jagat karana siram tondo kawe sisaning bisana. Sono sinawung langan mula masih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tulat mring labden paradya. Winarsita ngupama parang meniskara karna gya tumiyeng jaman purwa. Wisuda tra ingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkya tekap wasananing gupita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang mringkata. Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuno ngemu surasa yen linaras saya karaos mula sarira angrasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsan lir jalma ngilo kaca jara wis tinakup caing carita ala becik wis gumlar jroning pakeliran yaiku kang sejati amirsani pagelaran wayang ringgit purwa. Surya candra ndaru miyang kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sariratri angit tribawana purwa ing tengahing dosina gilir gumanti tanpa kemba. Teman dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetekulan tangertu mangkar kaya rambun jawah pating grembyah. Dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga brono miyang brontoya dadya bebranakan kang tanpa wicalan. Jarmu menungso tinitah priya wanita seponto-ponto anut golonganing bangsa dhewe-dhewe. Anenging negari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adiri luwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Hastinapura ya Liman Benawi ya Gajahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastina karna duk ing nguni ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepeng ngeduk kunaning kono kinarya kedatung ing Dwipangga. Apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan sewu tan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjeng punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja. Wanaga ngimbanging gunung hanggung rineksa murih lestari run temurun trah tumerah sedaya dadya regung regenging lingkungan langkung-langkung lamunta tinaliti jalma sapraja samya sampeting sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebih ing wada winada anane amung sarwi samad sinamadan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya halambaran jiwa manungsa bangsa nunggal basa tinunggal negari. Pranayaka bauning praja racak sami kuntap kautamane limpating kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah abudi daya kuncaraning bangsa. Leluhuring Nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng semedine manteng pangestine ingkang ginanta muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana. Saben hari tiwanci hanggung gumrenggeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung. Dadi ora harja saisining praja Ngastina. Senadyan para Narakesma padha tentrem atine samya atul miyang telaten nggih nyulah pasidan. Temah bumi cengkar dadya subur, lemah grasak dadya mawur wekasan. Pura wetu wuwuh matikel-tikel mahanani muraing sandang boga ing negari Ngastina. Labet saking reja raharjaning praja Hastina tur dasar negara ingkang gedhe obore padhang jagate. Dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasusring manca praja. Pramila datanama mokal lamun akeh para ratu manca negari ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliru duta agung minangka tandha Sri Sutrisna. Lah sinenta ingkang dasa namanira Sri Narpati Ngastina, dasa 10 nama aran Sri Ratu. Pranyata wong agung Ngastina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadaken wenang jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, Kurupati, Destra Rastratmaja, Anggendari Suta, ya Sang Tri Mamangsah. Dasar Nalendra kondang ing rat berbudi berbandha remen anggeganjar kawula wisuda. Nanging kirang mersudi ing tata krami kadang satus tan kang nyantana den ugung kasenengane. Marma sagung pra kadang sami kaduk adigang adigung adiguna. Yen to ginunggunga lelabuhing ratu wiyaring jajan nadyan saratri tan ana pedhote sinegekang murweng kawi. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguh ing sitinggil binaturata lenggah dampar entuk pinalipit kencana pinati ing Nawaretna. Lemek babut perang medahan ginong ginanda wida ing sebat kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lar bandak badak kanan kiring kongas gandaning sang nata angebeki ing pasewakan. Lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa kalayan sang nata lenggah mabukuh amarik elu muka lir konjem ing pratiwi tuhu menika warnanira Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Raden Trigantalpati. Kaleres paman kalian sang nata kinarya warangkaning sang nata. Patih Harya Sengkuni mengkaraken lenggahnya pendhita ing saka lima peparab Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Ngastina munjangane ngering praja. Madanani saguning janggan wawasi tlatah saka lima dene tetindhi ing para wadya pisowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwasentana mantri bupati nayakaning praja. Andher blabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busanane wadya tinon saking mandra kadi panjraing puspita. Horeg sowane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semana nampi rawuhnya Nalendra parang Rukmi jejuluk Prabu Manik Maninten. Nalendra ingkang maksih muda tumaruna tur dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Dara nama mokal lamun den rengkuh pinangka kadang taruna dening sang nata ing Ngastina. Ing mangke sampun kepareng lenggah jajar lan sang nata daya-daya den acarani dadiya mangkono pangodas paring indriya ingkang dereng kawedharing lisan. Sritenon ing pasewakan busana aneka warna sebak puspiteng udyana wiyang pancerah sarwa rukma renggeng manik narawata ae ana Oprabrabanyo sumirat kenyaring tejo liwaran lir kilat sisiring tadhit wimbuh kekondombre winggih katiuping maruta maruta onda sabaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasiwakan tandya. Jagat mangestungkara wayah Bathara jagat nuwun wangke paman. Paman Haryo sampun ngantos ndadosaken kagiyating penggalih marmane pagenira paman manira timbali pangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pagenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Astina. Pawan kula noknon inggih awit mundi pangestunipun anak Prabu sedaya para narapraja mewah wadya sami setya tuhu nuhone wajib boten wonten ingkang angliwaken dawuh tansah sumengkem ing panganjenganing nata. Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwa ing boga wastra Nirsa sakit brastaweri tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih, Paman. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Widada rumeksa prajaning sun ateges Praman Harya saged anjunjung asma kepraboning sun pakaryan ingkang mekaten lestarekno Paman. Inggih. Inggih, nger ngestoaken dawuh kejawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sumungkeming pangabekti, Nger. Nggih, Paman. Kula tampi nanging dawah sami-sami. Nuwun mangke Bapa Pendhita Durna dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi. Kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Paman. Oh, lole lole. Blegodhog manyor-manyor inggih, Nger. Sakalangkung kak tedha kalingga murda sih panakraminipun anak Prabu ingkang rumentah dhateng ingkang bapa ing saka lima. Kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing wardaya kacangcanging pucahing weni mugi saged andayana rah daging kayuwananipun ingkang bapa. Lan saking awit pamujinipun anak Prabu kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja praptanipun bapa mboten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang bapa sayogi katur wonten ngarsanipun anak Prabu. Kula nok non inggih. Nggih, bapa. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun bapa penemban. Sangat kula pundi wonten mestakanipun. Mugi ndadosna jimat paripih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang putra. Samangke mugi kasekecakna anggenipun pinarak lenggah bapa penemban. Inggih, inggih, Nger. Oh, sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Prabu Manik Maninten kepara ngarsa nggonira marak ana ngersanipun Kakang sira Yai wis ingsun rengkuh kadang taruna sirnakna rasa jigo rekewuh. Inggih, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ingkang mekaten sowanipun ingkang rayang ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Yo Yai. Wis ingsun tampa karya bombong ing tas pangestu pun Kakang tampanana Yai. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka ndadosna jimat paripih. Bawa Durna, pramila kula ngawontenake pasewakan ageng krana menika panci wonten sawening perkawis ingkang saged andadosaken peteking manah kula. Pramila kula ngatur ring rawuhipun Bawa Durna menika namung supados paring iguh pertikel saha nderek ngembat watang aputung ngajung kumbala kang ruwet. Oh, inggih, Ger. Pramila kang bapa lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang ndadosaken dukitaning galih, Ger, mbok bilih saged kawedharing kathah. Saha lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun sumedya nelingaken karna manglungaken jangga. Murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun anak Prabu. Hanjra ingkang puspitarum kasiliring samirana mre sekar gadung Om Om Om. Bawa peremban ingkang dadosaken pepetenging manah kula katemben kemawon kula menika nampi nawala saking anak kula pun wisanggeni. Suraosipun bilih kalenggahan menika para putra Pandhawa ingkang dipun pandhegani kalian wisanggeni sami mesanggrah wonten ing Tegal Kuru Kasetra. Dene wigatosipun para putra Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina wonten pangwaosing para Pandhawa. Malah dinten mangke wisanggeni ingkang badhe sowan wonten Keraton Ngastina pinangka dados duta pangawaking para putra Pandhawa. Menika bapa bebagan menika kados pundi? Monggo sampun cetha nadyan kados pundi negari Ngastina salaminipun tetep badhe kula kekahi. Sampun ngantos dipun jabel dening para Pandhawa. Nanging menika malah anak-anak Pandhawa ingkang nyuwun wangsulipun negari. Bawa Durna, kula nyuwun pangandikan saha iguh partikelipun. Oh, lole lole gondhong pleguduk malu gembol sumarante sumarante Allah Allah ger. Sejatosipun ingkang bapa saka lima inggih sampun uninga yen to para putra Pandhawa sami makon wonten ing Tegal Kuru Asetra lan sampun dipandhegani kalian wisanggeni. Nanging ngaten, negari Ngastina menika umpami badhe dipun jabel utawi badhe dipun suwun, kedahipun ingkang nyuwun inggih para Pandhawa. Nanging menika kok malah namung lare-lare anak-anak Pandhawa niku tegesipun sami lancang. Upami pandhawane ingkang badhe nyuwun wangsulipun negari mesti badhe dipun kekahi. Napa malih menika namung anak-anake Pandhawa kedah dipun kekahi, Nggih. Inggih. Tentu kemawon badhe kula kekahi. Nanging menika wisanggeni mangke ingkang badhe dados duta. Inggih Kakang Durna, bab niki ampun disepelekke lho. Wisanggeni nika ketoke mung lare alit, ning nika bocah ndunggal kewarisan, tur wisanggeni iki nek wis muni krida ya medeni. Napa malih niki wisanggeni ditombani karo dulur-dulure. Pripun Kakang? Nggih. Kula ngertos nek wisanggeni niku nom-noman sing ampuh, nanging ngaten Depate, mung kari carane nrenggalani. Lah terus ajeng pripun? Depate, jare saniki Ngastina wonten ratu anyaran sing suwita. Nggih. Niki ratu enggal sing nembe suwita malah sampun dipun rengkuh kadang taruna kalian anak Prabu Duryudana. Lah nggih. Neng kok angkuh nggih, Dik? Angkuh pripun? Angkuh sengguh sombong. Apa ya ora ngerti nek Pendhita Durna ki pendhitaning ratu, pujangganing negari. Neng kok niki wau kalih kula ya mboten soparoh, salaman wae ya ora. Sampeyan ya meneng. Meneng, meneng. Ora ora soparoh, ora salaman. Oh, ora omongan kok aku dhisik omongan. Lah prei gengsi no padake sepadane wae. Oh, cah anyaran wae wis gleleng. Wis angkuh. Nah, mula babagan iki malah ajeng kula gunake. Ajeng digunakake pripun? Pun, kula tak matur anak Prabu, ngger anak Prabu nun sewu. Kalenggahan menika panjenengan kagungan sumitra enggal malah sampun paduka rengkuh dados kadang taruna. Nggih, kasinggihan. Menika Yai Prabu Manik Maninten dereng dangu suwita dhateng negari Ngastina. Nanging sampun kula rengkuh dados kadang sumitra kula, dados kadang taruna. Krana Yai Prabu Manik Maninten menika kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Nanging ngantos menika pun wonten laba-laba dereng. Nggih, dereng. Nah, yen dereng dipun buktekaken ger dados anak Prabu sampun ngantos gampil nampi tiyang nalika. Ingkang remen sesumbar, ingkang remen uma sesongaran nanging dereng wonten bukti nyatanipun. Pramila kedah dipun buktekaken yen cara tembunge moncer aja jangan membeli kucing dalam karung, ngaten. Kersanipun Bapak Durna kados pundi? Ger, anak Prabu Manik Maninten menika sekti mandraguna. Babagan Wisanggeni mangke dados duta dipun pasrahna dhateng Ratu Anyaran menika. Dipun sampiri tanggung jawab kedah saged ngundhuraken Wisanggeni sasedulure. Syukur bage yen malah saged numpes para Pandhawa. Menika yen saking Gupertikol kula Nger dipun buktekaken Nger. Oh, kene ana cah anyaran wae kok le angkuh, le sombong, ora soparuh. Anggepe apa? Nggih, Bapak. Yai Prabu Manik Maninten. Ninggih, wonten dawuh Koko Prabu. Rene nyatane sliramu wis dadi sumitraku lan malah wis tak rekuh. Wis tak rekuh dadi Kadang Nata. Nanging pun Kakang durung nate njaluk gawemu. Dina iki anak-anak Pandhawa sing dipandhegani dening Wisanggeni bakal tak jaluk baline negara Ngastina. Negara mula babagan iki tak pasrahke marang Siadi. Samangka balekno Wisanggeni sak sedulur, syukur bagian malah iso numpes para Pandhawa. Oh Prabu. Inggih dawuh menika ingkang sanget kula antu-antu sampun menggalih kuatos. Kula ingkang sagah mangsulaken dhateng Wisanggeni sak sedulur sepinten bangganipun Wisanggeni. Lan kula aturi pitados dhateng kasagetan miwah kadigdayan kula. Oh, lah pancen, pancen umuk tenan bocah anyar iki. Sajae durung ngerti kondange Wisanggeni iki kepiye. Oh, Wisanggeni arep bocah ora bisa basa, nanging bocah ndugal kewarisan, cah ampuh. Oh, ketangkor tenan iki ratu iki mengko. Ora Kakang. Kok sajae Kakang Durna sengit banget. Sengit-sengit kula pancen sengit. Cahayaran we kemaki mbagusi saja arep ngesor, arep nyaingi karo Durna, arep nggusur. Oh. Lah jebul mung wedi nek kesaing to. Sampun. Sampun. Yai Prabu Manik Maninten. Babagan iki ingsul perlu bukti, aja mung kandheging pangucap nanging kudu kababaring pakarti. Yen sira Wisanggeni iki mengko sowan tak pasrahke marang sira Yai. Syukur yen iso ngrampungi nanging yen mlenyok ora bisa ngrampungi gawe beda apa dadi sumitraku. Aja takon dosa, malah kepara tak tugel gulumu. Sigra-sigra yen pramana ganca sigra ngraketa nawang sesangga. Ong goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak. Ong katri gumulung mangrembah ing waja goroda gorore kiri kiri goroda gorore kiri kiri kumregut Magut mangecep tung pauta eca denya sami imbal wacana nanging caritane bebasan nang lenggahi kanyut pinangka wardu. Kayut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nginango durung abang ida dereng manjing pertala. Kasaru geger paseban Jawi sinten to ingkang kinarya gegering Jawi. Tuh menika peswanipun Bambang wisanggeni miyak sagung para ingkang sami sumewa ndadosaken horeking pasewakan. He kanca piyak kanca piyana dayoh minggir jaluk dalan jaluk dayan. Sugeng dalu sing sepuh sisik sing tak bagekke ya. Nggih. Sugeng dalu Mbah Waluya. Wilujeng dalu Mbah Cange. Ora nyono nek awak desa ketemu meneh nang kene. Ah nggih, kula ya ora nyono. Heeh, kudune sampean iki mau bintang tamone anakku Gading. Nggih, nggih niku wau mboten napa-napa. Nggih. Muga-muga ndang pulih sauni-uni waras kalih sing sambekala selanjutnya. Amin. Tetep semangat ya Mbah ya. Nun? Tetep semangat ya. Oh, tetep. Arep neng wilayah dhewe, arep neng omahe dhewe iki ibarate. Weh lah saya semangat nang ngene dhewe kok. Justru nang omah dhewe iki malah saya semangat. Nggih wis pokoke ora ngeling apa-apa pokoke sing penting semangat. Ngono. Kok ora neng apa-apa maksude? Lho tegese ora ngitung apa-apa wis pokoke sing penting semangat. Oh iya kudu semangat. Heeh. Ayo. Kowe kok aku muni ngono kok guyang-guyu kaya maido. Ayo, Mbak Tatin ya kudu semangat. Nggih, kula selalu semangat. Nggih, pokoke kagem Mas Gading mugi enggal dangan. Nggih. Mboten sah suwe-suwe le lara, pokoke masuk angin cedilit wae. Aku mau jane ya wingi jane karo admin karo sing asta bunang Pak Joko kae wis pamit jauh sebelumnya wis sesuk aku tanggal 9 pamit mergo ana acara. Ning dilalah sore iki mau kok Pak Joko ki, Pak mau nek iso tindak wong sing mayang ya Mas Gading. Panjenengan kudu ngawat-awati ndilalah ya ana kanca sing saperangan pamit ya wis aku tak mangkat sidane aku mangkat. Nggih, kudu ngoten niku anake mayang kok arep ndilalah acaraku ya diundur ngono lho, ora sida acara. Dronge kula acara ana kancaku salah sawiji sing ulang tahun dono. Oh alah, rak ngono. Lah meng ulang tahun ki rak ya mending ngene ketemu kanca, ngewangi kanca nyambut gawe bareng-bareng ngono lho. Ulang tahun ki ngucapke wae cukup. Ha iya. Aku ya saking bot-bote nang daerahku dhewe. Nah, donge aku ki saiki nang Wonogiri, ning aku ora ana rene. Mergane ngopo kok ora diundang nang dadi rene wae aku. Montaran nek diundang. Tak kira diundang ya ngeboti kene ngono. Mbah, merti desa utawa rasul. Aku mau wis ngaturake genti Mbah Waluya. Nek wis diaturke ya wis rasa dipindhuk kok ndak kacek. Mbok menawa aja nganti ora ujar ulian lho sampean ya sing sepuh ki biasane ki sawape ki mandi ngono lho. Walah wong ndongake awakku dhewe wis dengap-dengap aku ki. Ya pancen ya. Ya namung nderek ndedonga Mbah Cange. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken bersih dusun tapi bersih desa wonten ing Dumpah mriki warga tansah pinaringan kalih sing sambikala seping rubeda jinangkung dening Gusti Ngakarya Raka lancar sedayanipun, sukses sedayanipun. Amin. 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 Ngono wae. Cekak aos. Cekak aos ning mengena. Monggo mawon nggih. Mbak Tatin piye? Nggih. Kula melih. Oh ya genti Mbak Waluya wis. Saiki genti Mbak Tatin. Nggih, nek kula pokoke sementing do sami sehat nggih Pak Bu. Nggih, lancar rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah nggih. Mugi-mugi benjang saged wayangan malih kados niki nggih. Heeh. Amin. Pinter, nilai matur kurang siji. Apa? Muga-muga sehat kalian waras. Lah, Ana sing sehat ora waras. sapa? Kancaku ki ngalor ngidul ora nggo klambi ki sehat ning ora waras. Oh, berarti mugi tansah pinaringan sehat lan waras. Ngono. Amin. Nah iki, wah iki sing rawuh ora baen-baen iki. Sapa? Jane Bapak Tesih Kapolsek mboten jenengan Pak Tarjo. Sapa wae, Mbah? Mergo aku ora noleh mburi iki mau. Pun pindah Pak Tarjo pun Bapak Kapolsek lajeng Ibu Penewu, Nggih, Ibu lajeng Pak Penewu. Penewu lajeng wonten wah kathah sangat mboten apal piyai gede-gede iki aku ora apal lho. Niki wonten Pak Lurah Pilangrejo. Lah ya jelas ya Pak Lurah iki genah iki Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Pak Lurah, Lurah. Pak Lurah. Kowe ngerti ora tegese lurah? Apa? Nek usum wong ewuh ki lurah ki ngelu neng sirah kuwi lurah. Ya nek kuwi ora gur lurah no. Cah jenengan barang ya mesti ngelu ya to. Wah, nek aku ora. Ora to? Jagong ya duga-duga nek adoh ya 15 ya cedhak ya 10. Kok masa semono lho. Lah sing penting ketok to. Wong tulisane gondol ming nyuwun donga pangestu kok. Lah aku nyumbang 15 kuwi nuwun-nuwun. Ya ora tok jenengi to mesti. Eh? Ora tok jenengi. Tak jenengi Sapa? hamba Allah. Hamba Allah. Oh ya ora ngono ya dijenengi wae kok lemu aneh-aneh. Nek wing 15 kok ya apa ora isin Ki Waluyo kok nyumbang kok 15.000. Gawe duit 15 ki nek ming wong ora iso. Nek ora Maksudnya? negara kuwi duit negara aja disepelekke 15. Aja numpak bis kurang 15 kuwi jotosan karo kondrektor ya padake. 15 ki ya penting. Aku ngenyang terong ki lho 5000 ning kono ki kurang. Kuwi dadi gendro kok Lah piye? 15. Ming kurang 5000 kuwi duyak tekan ngomah kok meneh 15. Aku wis tau duyak ujo wis. Lah ngopo piye? Kurang 5000. Kurang 5000 doyak ya. Kandhane apa meneh 15. Aku ki yo. Ning umume iki nek nyumbang ki ya ora 15 to, Pak. Pak. Lah nek biyen ya ngono kuwi Tin. Saiki ya ora. Aku ki nang kene iki wis nang omahku dhewe. Nang omahe dhewe. Wong aku nek esuk ngono kuwi wis nang ngono kuwi bojoku rak bakul sayur. Nang endi? Ngono pasar bojoku bojoku bangun kaya wis ngelus-elus terong. Bangun ngelus-ngelus terong. Lah ya aku ki ya wis melu nang ngono Terus? kuwi ya ngolah-alik tempe. Dadi ono Sing kok sik ta? Sing ngelus-ngelus terong ibu. Heeh. Sing ngolak-alik tempe, aku kan bantu. anek liyane tempe apa ora iso diolak-walik? Walah ya iso wae ning rak ya pas nggon tempe aku kira ya ngolah-alik ya milih mosok terong. Kok ya ngolak-alik sawi ngono ya iso lho. Bojoku ya tenan gemati karo aku Ti. Kematine piye? Wah, bakul ayam. Bakul ayam. Wah, entek-entekan rekane aku ya digorengke. Goreng ke ayam. Loro, gede-gede iki. Pokoke nyo, Pak. Wah, aku rumangsaku ya rempel ati to. Heeh. Wah, cokot kok ana gabahe aku. Lah, Wah, mene besang loro kae. Aku takon, "Lah iki kok gabah karo terangane kleru telih." Sing digoreng. ya enak to, Pak. Ya ora apa-apa, ya tanteke apa. Ora apa-apa jenenge wong wedok kuwi nek masak apapun harus diterima. Aja digawe gendro. Aja dienggo gawe masalah. Soale mbiyen ling ngrabi kuwi ngrabi arep dipek bojo ora arep gawe rumah makan. Ora ngono kuwi lah ya bojo ki diladeni mosok yo nglulu. Karo bojo jangan bayem, jangan bening to. Tak alem, wah kowe nek jangan bayem mbokmu tenan seger tenan. Lah kok amben dina diantem bayem. Lah ya abuh aku kok lemah. Kok iso abuh ya? Nggih, Mbak. Alhamdulillah. Ngopo ngopo ngemetke sapa? Sinden Sik nembang kosike. Siro Siro wolu. Wah, sian. Leteng bedingir sindene ya. Apa? Lah Tembunge iki bedingir iki apa maksudnya? bedingir niku abing nom niku bedingir. Bedingir ki abang. Abang nom iki bedingir. Bedingir. Heeh. Nek abang tua kae mereh-mereh. Oh mereh-mereh beda-beda ta, Pak? Beda. Wah, jan. Wah. Ana sing isih enom, ana sing wis rada tuwa, nang sing wis buntel pelok. Wis Kok buntel pelok piye ta? Ya nek tuwa kira ya buntel pelok ta nek. Kaya padake pelem lho. Matur nuwun pun timbali mbok cah ngregangken swasana. Nggih. Heeh. Napa? Iki lho ana welingan tase Mas Gading iki. Oh, nggih. Heeh. Iya. Tas, HP tolong le. Ning anu lho Mbak Tatin. Pripun? Wingi aku kaget lho pas wayangan ning Kulon Progo bintang tamune Mbah Waluyo to. Kagete pripun? Pamflete iki lho Sinten? bintang tamu Mbah Waluyo profesional jula-juli. Jula-juling. Pamflete? Heeh. Apa ora elok? Berarti kan saking kondange nak Mbah Waluyo ki wis tenar, wis viral mergo jula-juli. Jula-juli. Heeh. Profesional. Sampeyan pun Numbak cucuk lho. Weh, tenan kok kuwi fakta kok. Moko sing tak gumuni lho, Mbah. Sampeyan niku ya nek wis muni jula-juli apa ngono, le ngarang-ngarang nggon wis dadi to. Dadi Iso iso le mikir iso cek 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 sebet ngono. Upamane Kedung Poh kuwi terdiri dari beberapa berapa huruf, Tin? Kedung Poh. Kedung Po. K E D O N. Sampeyan namung goleke gawean wong Ning tuwa to. nek Mbah Waluyo spontan iso ngarteke Kedung Poh ki apa? Jajal Nah, profesional saka huruf le, K. jajal ya. Ya, rene ya. Aja dikempit to, Tin. Lah ngapa ta? Dadi tape engko malah. Ora ya. Aman. Wah. Arep ngartekke Kedung Po. Heeh. Mau ora persiapan ya aku ki. Ra apa-apa. Jenenge wong pamflete nang kono wis Mbah Waluyo profesional jula-juli. Wong nyatane sampean ngarang mendadak ya iso. K. Kabeh wargane guyub rukun mulata Kedung Poh ayom ayem tata titi tentrem. Nah, kuwi. Bar K apa Mbak Tatin? E. Eling marang Gusti Ngakarya Loka tansah manembah saben dina ora lali kewajibane sembayang mula warga ing Kedung Poh ayom ayem tata titi tentrem. D D D D. Dasare piyayi kene iki lomah lameh sopan ora ana sing galak ora ana sing kereng ora ana sing do tukar padu mula wargane ayom-ayem tata titi Ha iya. Pokoke waton huruf dhewe iki pokoke genah ngono wae. Ha iya. Bar apa terus apa? U po O ya Kedung ki. Tak karepmu. U. U. Umum sanak ora lali nek ana wong bayan ya ning bayan nek arisan ya arisan nek wong lara ya tilik. Ben kabeh manggih ayem tata titi tentrem. Ya kaya ngono kuwi. Heeh. Terus apa neh? N. Nadyan apa wae gaweane tetep ditekuni sing penting halal ora sah dadak nerak hukum mula warga kene ayom-ayem tata titi tentrem. Nah, ngono kuwi. Terus G G G G. Eh? G. Ora. Wis dibedhek lho karo Pak Lurah mesti Ya, ya. guyub rukun ayo. Liyane guyub rukun, ayo. Liyane guyub rukun ayo. Ya gaplek, Eh, ya gethuk. Heeh. oh, terus Ya genah apa wae panganane sing penting bergizi cukup sak keluarga ora sah neko-neko mula kabeh wargane guyub rukun ayem-ayem tata titi tentrem. Nah. Isih telung huruf lho iki. telung huruf isih isih Alah telu. mbok 5 huruf pokoke kari dhewe ayem-ayem tata titi tentrem ora wis. Nek ora ya sakinah mawaddah warahmah. Nah nggih. Iki diteruske ora sing telu. Teruske nanggung P kok ya. P P P P. Eh? P. Pinter-pinter ana sing bodho kabeh ana sing berpangkat ana sing pegawe ana sing dagang ana sing karyawan ana sing apa wae mula warga kene ayem-ayem tata titi Tentrem tentrem. gemah ripah lo jinawi. O O O O. Ora neko-neko wis to kene iki mligi apa gawane apa agamane apa to sing dadi wargane kudu rukun mula pinanggih ayem-ayem tata titi.